kayon kati uping angin sumiak suaraning karangyan samirana mawur kulawan riris tumrang kandhaning puspita ong karenggewan putiane ro sang dwijo para mbrengang lur swaraning matu pranta manungsung sarining kembang oh. Ana tangis Pangarko, kemanto sing dalu, jroning ratri, dening wonten ingkang kacarita. Hamung sang bang brata anggap ating jemdul saking brang wetan, kalinga mega sarta gunung-gunung. Parandene bisa merbawani jagat raya, dewi tata sing ngamandyan. Dewasane nawa kawusa, mancine wis ngancik goro-goro. Sukra mangkara tete kalapa sumawer cita angkara rakata buta maisa respati mintuna eka dwi tricatur panca sat-sapta hasta hastana wadasa ung
foto pertandaling kang guru-guru. Nalika semanten ampung kinarya ngurmati wijiner patono kawan kula Semar garing putus semau ora bagong. Yen sampejekan madani ngoro rombo. Wijiner sanggara patono kawan medal telatah ngeksi. Kondo kembang popong taratebang om om taratebang rerayungan
sine goro-goro. Tabu kalih kula medal wekdalipun kantun setunggal jam 30 menit. Mangke tabu setengah sekawan kula sampun kedah cabut saking kelurahan Meguwoharjo. Terus gamelan wayang dipun pindah wonten ing alun-alun Klaten Binjang Dalu. Monggo para sutresna budaya sami nyengkuyung dhateng Petruk lan sak rombongan dipun badhe sowan wonten ing alun-alun Kota Klaten Binjang Dalu. Segera mendaftarkan karena tiket terbatas. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ngremenaken nderek mangayu bagya tanggap arsa inggih menika desa Meguwoharjo ingkang kaping 79 taun. Mboten wonten atur ingkang kula aturaken ngersanipun para pundhen, langkung-langkung kula nguncupaken asta kunjuk ngersanipun Gusti, monggo sesarengan sami ndongaaken dhateng desa Meguwoharjo ingkang sampun tanggap arsa kaping 79 menika mugi tansah rejo, mulya, ayem, tentrem, rukun mboten wonten sambi kala menapa-menapa. Mujudaken satunggaling desa ingkang kajuwara kajana priya kondang kalu kengrat krana dipunasta dening panjenenganipun Bapak Imindi minangka dados kepala desa wonten ing Meguwoharjo mriki ingkang saknyata saestu tresna kaliyan kagunan wayang kulit pendak-pendak milat utawi pendak-pendak tanggap arsa desa tertentu nimbali dateng rombongan kula piyambak inggih menika kanca-kanca warga laras. Supados-supan wonten ing desa Meguwoharjo mriki wonten bali desa Meguwoharjo mriki matur sembah nuwun Rama Iminding sampun tasih pitados kaliyan kula. Wah. Mujudaken satunggiling kanugrahan panjenengan tasih kepareng dawuh dhateng sedaya dusun-dusun supados ngawontenaken merti dusun matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nah, dasare wancine malam Minggu para rawuh para sutresna budaya isih akeh sing padha lenggah. Langkung-langkung sami meresani wonten streaming menika Dalang Sena Channel. Tasih kathah langkung saking gangsal 12.000 piantun kita sih kemarin meresani wonten saindenging jagat raya. Wonten ing Pulau Jawi, sak jawining Pulau Jawi ugi kathah. Wonten ing sak jawining Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Arab, Afrika, Amerika Latin, Amerika Gedrik lan sami turutipun. Kathah sanget ing sami meresani matur sembah nuwun. Ning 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 nong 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 nembang. Menika kita sih wonten awala langgam minta lagu sinom pelok. Lho, nika langgam kok sinom. Cakepan selain nulado lagu utama. Oh nggih, ingkang nyekar Mbak Ika Suhesti saking Pak Joko Boyo. Mangke dipun aturaken. Upamane nek liyane nulado lagu utama ki memanismu angujiwat ngono ku ya iso. Tawa amanangi jaman edan menika ya iso mergo cakepan sinom menika kathah sanget. Ning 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 nong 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 tak nembang sikik ngundang garing karo Bagong ndak ora gumyak liya omongan Kakang Mbak Yu jo lali welengku yen kowe kadang kala Petruk ngelaken tembang mas supir menika supados ngemutaken mergi kanca-kanca menika pendak-pendak bidal wonten sak jawining rangkang Ayu Jakarta ya nggunakake bus, nggunakake kendaraan pribadi menika menawi tindak menika mboten sah kesusu dijangka wektune supaya tekan gone isih kobet, isih kepenak, isih bawira wektune dadi iso dinggo persiapan. Ngonek ke susu ndak nubras-nubras ora prayoga. Nano nano neno. Mangga. Mangga.
nggawa piayokeh kuwi aja sembrono. Aja tupe sing digawa ming wiyaga kuwi aja sembrono. Wiyaga kuwi ya wong dadine ya aja digoleke slamete supaya aja kesusu ya. Sopire kuwi ya men tenang, kanca-kanca ning mlumpuk kuwi ya jame aja mepet-mepet banget, dilonggari, dilonggari. Nah. Nenone kaya sopir kuwi lho. Wo, taat. Ora tau piye-piye. Anggere nyopir tanpa guneman, tanpa omong apa-apa. Cangkeme iso dikucir mecucu. Ayo. Piye demenake kok. Neno, neno, neno. Mangga. Makani rombongan nganggo apa ta, Truk? Ala kok iso. Oh tabuhane omone anggremne ki mergo semangat ki mergo ngisore njoben. Nek ngisore panggung tabuhane atos-atos sak suarane. Ha iya. Ya wis ora apa-apa arang ya. Sing jeneng gamelan ki nek didekekke nek nggon barang banggon atos, Gong. Kuwi dijawil we muni nek perunggu-perunggu apik dijawil we muni. Weh, kaya wong. Heeh. Aku iki sok ragu-ragu arep jawil, engko nek tak jawil gek bengok. Iya. Kaya gamelan ya. Bagong iki urung-urung ngomongane wis tekan ngono iki iki mengeti dina kelahiran utawa terciptanya Desa Maguwoharjo. Ya ta, Truk? Iya. Sing kaping 74. Matur sembah nuwun. Wis pokoke adhe ora melu piye-piye. Melu nyengkuyung karo penyanyi Bapak Imindi. Iya. Wis anggere muni sowan mrene iki wis pokoke ngaturake dharma bekti. Ya iya. Ora apa-apa sing penting kanca-kanca kecukupan, kabeh kecukupan, kabeh kecukupan. Iya. Ngono wis kepenak kok ya reng. Mula sing jenenge kesenian iki dienggo ibadah. Gunggung ibadah ora kena goyo kala masa nggo golek dhuwit ning gon-gonan. Iya. Nek gon-gonan ora kena nggo golek dhuwit ya ora usah golek dhuwit. Sing penting nyenengke wong akeh iki termasuk ibadah. Kuwi gawe senenge wong akeh iki pahala iki ora bakal terputus, Truk. Waduh. Ngono ya, Gong. Ya, Mbok. Oh. Tak tonyo lho ora. Ngono kuwi biasane ngendikane. Ya, seneng-seneng ora usah perlu sing werna-werna. Materi-materi ora disokke bengi kita ning sesuk taun ngarep kuwi Pak Imindi sing kepareng wayangan. Ya ulang tahun desa. Iya. Mau wis paring dawuh karo aku akhir Februari awal Maret njaluk sing malam Minggu. Wah ya wis ora apa-apa, Truk, ya wis. Sing tukang nyateti jadwal kon nyatet. Heeh. Malah mau jane arep paring tanggapan 8 cacahe. 8 nggon, 8 nggon. Ning gandeng malam Minggu wis ora ana, mbok iki arep dirembug meneh. Malam Minggu wis entek ya, Truk? Wis. Tekan Desember. Heeh. Eh, wis alhamdulillah. Apa kira-kira sesuk nek kira-kira ki nganu ki apike malam Minggu tok wae wayangan liyane prei. Liyane nggo seneng-seneng mancing. Mancing ya butuh dana ya padha kira. Ayo ndek ya. Yo. Tetembangan sing kepenak reng. Oke, iki mau ana pamrutan saka Pak Jogo Boyo. Nyuwun sinombari joto ning cakapane liyane nuladolaku utama. Sing kepareng nyekar panjenengane Mbak Ika Suhesti. Cocok. Ya. Mancur. Matuk, matuk. Ngomong ngawur. Ayo, baik.
Cangkepane apa terserah panjenengan ning Pak Jogobaya ngersake aja nganti nuladolaku utama. Liyane kuwi mergo mbok menawa kuwi cakepan sing wis kulina diunekke para ibu-ibu waranggana. Heeh. Memanismu. Iya kena. Mangkyo. Iya kena. Sarung jagung. Iya kena. Pak. Pribon. Pelok napa slendro? Hah? Pelok napa slendro? Slendro. Oh, slendro apa pelok, Reng? Slendro. Tak tunyu lho. Aku tiri turu nggon cah cilik sing iki huruf apa? A. Iki huruf apa? B. Karepku sindang iki nek didhawuhi ya ngono kuwi lho. Heeh. Monggo Bu, ngersakaken tembang menapa? Napa Bu? Sena. Langsung ditekak wae men modar. Kudu ditekak men modar ora aleman jeneng. Ya. Monggo. Slendro pelok terserah panjenengan. Heeh. Ayo, Kang Senan karo sing gender sik, slendro apa pelok Mas? Manut. Gawe marem sing gender iki ora gampang. Manut. Oh pindah pelok kok. Oh pelok. Oh. Mergo sik gender iki ngerti suaramu kuwi apik iki nyuara pelok apa slendro kuwi ngerti. Mula nek dhewe mengo nang pelok kuwi berarti suaramu kuwi pancen pase nang pelok. Oh. Nek sik gender ora ninting berarti suaramu kuwi ora apik nek nembang. Oh. Ha itu. Ya terus. Iya. Janji sabar, aja do kesusu sawahe jembar-jembar, parine lemu-lemu. Lah, bengok iki sing tenanan. Katno wis ra kuat. Karo digedhek cengle men suarane metu. Yo, monggo. Setiane kelakon menagi Kang Senan nek arep eling apa orang ngareng ku dikangseni. Heeh. Sing siji arep orang ngareng, siji arep eling dadi oling. Ayo. Wis men ra popo, Gus. Wis apik banget to. Wis pol pokoke. Yo. Lelana teki polo
Penak. Sinom ngiru mangsaku kok ora tahu ora penak ya. Ya tahu. Meng kowe pas ora ngematke kok ya mangsane. Maksudku ki cara mbiyen tekan saiki ki sinom ki dunekke piye-piye kok penak. Weh, nek dunekke elek ya males elek sinome. Iya. Kaya menungso ya. Ah, karangane piye mbiyen ki beda. Heeh. Mangga. Iso ngendang ki aja ngendang. Sing tok kendangke mau ki Asmarandana. Lah iya ta? Lha iki sinom. Wo, tak ora plek gentung to. Tete gote. Ora. Udus kowe. Mangkelake kok. Sinom bari jodho kok pandake Asmarandana. Anggep tete gote, omae jaratan klik gluk ngono kae. Wong ora ado sinom parijoto. Bagong kok iso ngarani ora. Ana. Ah kendangane ngene iki. Terakhir. Heeh. Amadeng. Kowe kok anggere muni deng terus wiraswara muni pipa. Wo. Mesti pas. Ana deng. Pipa. Ndang-ndang tak tandreng. Loh. Jangan esok-esok mblet-mletung, mblet-mletung. Sik mletung tak iso apa. Loh, kendangane di mletung, mletung. Engko iki ya ora jegos kaya. Dene kaya ngono kok ngadep gamelan. Sak perangan lho. Wah, iya percaya aku. Hiasan. Lah iya. Lah arep nabosok kapan ora. Sak perangkat gamelan hiasan iki kok dipamerke. Cilik-cilik. Heeh. Nang meja cukup. Ha iya. Yo di enak. Terakhir ya. Heeh. Minek. Apa meneh? Yo. Pengga gampang kok didudududududududud gue nutup gom. Wah iya nek gonge lali barang. Mbah sinom pari jodoh panyunan ini bapak Jogo Boyo. Iya wis diaturake ning ngisi ana pamundutan truk iki saka bocah cilik ning ngerti karo kesenian Jawa awak dhewe wajib berapresiasi bocah-bocah cilik sing seneng karo kesenian Jawa wajib bisa nguyung reng. Wah iya jelas kok ya. Bocah cilik sing seneng karo kesenian Jawa wajib tak sengguyung. Heeh. Tak pangku nek perlu. Ha iya. Nyuwun kutut manggung mawi bawa ingkang nyekar Mbak Tatin utawi ongge Mbak Tatin kangge GBPH Dr. Andes Haji Yudaningrat. Heeh. Wonten dalem Yudaningratan. Iya. Pak Lurah Sosdaya Pamong Desa Maguharjo saking Dik Davin Mahatma. Lho, iki dalang bocah saka Meguwa. Anjane arep dadi dalang iki gampang. Cukup nonton YouTube, praktekne nang omah, suluke diapalke dadi dalang. Heeh. Sing angel iki payu lho, Tru. Lah iya. Angel tenan. Heeh.
Kowe kok iso kaya ngono? Aku ora ngerti siasatku. Wo. Aku ki nek ana wong lagi pasang tenda, tak parani. Niki wah napa? Supitan, wayangan mboten. Tanahi harga. Weh. Mulane aku kebak tanggalanku ha ta. Ya ora kaya ngono kuwi, Gong, ora. Ya, ngaturke Kutut saka Gembongan Kulon Progo. Ya. Apik iki, rung karuan. Hai. Ya. Ketoke sing ngenengi penggemar banget karo tatu. Apa-apa dikomentari ya. Iya. Ya, ya Tin. Iki bawa, Pak. Hah? Komplit nganggo bawa kok mangsane. Kudu manggung kok mung brondol. Hai. Ora nganggo bawa iki nggo ngopo? Ha iso manggung. Ayae bos. Ketokno keprigelamu. Sapa ngerti ana produser rekaman pita suara sing terus mengambil kowe terus dikon rekaman. Direkam dhewe, dinyanyekke dhewe, didol dhewe, dituku dhewe. Hai. Ha padha wae ora. Dirungokke dhewe. Wayahe bos. Monggo. Kowe ngopo kok? Wengi. Wengi. Nek gelem nembang Kutut manggung ki ya apik ya kena dirasake ya Gong. Wah iya. Padake SS ane. Wah iya. Sarjana seni. SSN. Sasana Inggil. Lho ngapa? Kowe iki ngapa ya aku ora ngrasani kowe kok. Lho, arep disawer karo dukuwe pugeran. Wah. Di. Wis mlipir-mlipir. Pecake lagi ra ndedet kae, Truk. Lah ngopo? Le madang bareng kuwi uga. Wah. Ngelolongi jatahe Wiyaga. Yang duwe kasa grande lagi tipis. Alon, wis nyindhen nyindhen anggere weruh panganan kok. Lah iki ganggu e. Mengganggu apa ya ben genti tating anting lho. Wis nek dibuka sing. Ayo, apa ndelok kaya apa isine? Padune kowe kepengin nek ora. Ya. Muni. Aku ki soalé nek karo panganan modern ngono kuwi ora tau kenal. Wo. Pangananku ya bangsa panganan tradisi, putu. Sing digawa nganggo pitu ngono wae. Heeh. Pokoke sing tradisi jenang sungsum. Ya. Seneng gendul, aku seneng. Cenil. Ah. Tradisi, tradisi tenan. Kuwi panganan iki saka apa jenenge kae? Tela.
gedene mung sak driji-driji ae lho, Truk. Dikeke nggon dibungkus godhong gedhang, kei gula lembut karo apa parutan kambil. Heeh. Lin nyoblos nganggo biting. Celuk, celuk wae enak. Aku nek mangan terus no pinter lho. Wah iya. Esuk awan sore, esuk awan sore. Ah iya. Oh, ada wadah roti wis saiki aneh-aneh kaya ngono. Aku tau e bojoku nggawa wadah ngono iki tak buka bol katok jero. Tak kira nek roti. Aidan. Ayo, Tin. Dene bojoku yo ngapusi. Apa iki nok? Roti. Tak buka, tak kendiang tempiling ning pla nggih siap iki engko Pak Dukuh pugeran ngendi kon munggah kon nembang oh iya ndak ming slintah sliti glelang gleleng Api itu, wong kan among tamu lho. Ya gak teko kok. Ayo monggo, langsung dar, langsung dar monggo. Monggo, lajengan ki mawon. Kula nggih nggih. Wah. Bul meng golek barengan. Yo. Keringan keringan angkungnya mamana hati nganggo dikeneske iki anggung nyamana sa hati nek iso tak tukoke daster ben ngopo engko nek kira-kira aku ra ndedhe tak tetelke kurden omah kae aku meng kurden kaya mau ora? Ha iya. Sewajarnya engkok. Manas. Ora apa-apa terus. Kerisa pisan. Heeh, bundet. Hati pancen yogane iki njaluk dilondre kabeh. Hooh. Nyebai. Nyebai ya. Sak cakep. Ayo wong piye nyanyi ya nembang ya nganggo wah ora kata kong aku nek ndek kutut kaya ngono ki tak jupuk tak palu ndase kutut kok aleman monggo baleni dah ya baleni
manggung sing apik. Kancane lho, kancane. Heh? Kon manggung. Sapa? Teman-teman. Setuju. Ha. Kanca-kanca ya kon manggung kabeh. Ayo, sapa? Mbak In, digeser mene. Ayo. Ku tak tukoke wedang. Ha iya. Tak plastik iki aja kuwat. Katakom. Wah ya, urung patek nganu iki, urung patek dadi. Kudu dikroto. Wah iya. Kutut kok dikroto iki piye? Ora ento, ora ento. Ayo. Monggo jejere Mbak Ganes, Yunes. Ora katekong. Yo. Gar ketekol gar. Gar ketekong gar. Engko ora tak tempiling kowe. Kutut kon nembang gor ketekong gor piye? Ngen kula kutute moek Pak Nani. Wes iki kutute masuk angin iki. Gur ketekuk gur malah kualik. Ya wis ben ora apa-apa. Nyenengke bocah siji iki carane. Jejere. Kaya ndek ide dhewe ngono lho. Ayo Elisa. Gur ketekuk sing apik. Iki kutute Ganes mau diculke wae. Heeh. Bali medeni kancane soal e kok. Kancane do apik-apik. Gur ketekuk dhek. Gur ketekuk gur. Yo. Gur ketekung kung. Kok ketekung? Ketek. Enggak bisa ketek. Oh, ya wis apa-apa ya. Kutut blasteran kok. Gur ketekung. Dadi lek muni liwat kelek. Ketekung. Ayo. Jejer. Ngopo iku? Aku bareng muni ketek iki ngerti ra? Aku sok didolani bapakku zaman cilik kae. Dinganane iki to anggere baratus kae. Lele tak kandhani le. Iso suarane iso. Apa kae? Zaman semono aku seneng banget aku. Cilik. Yo jejere Ika, mangga. Kungengi meng sithik lho. Ah iya. Ora katok. Kem. Kem. Kaya wong uyo. Pak tonyo ora. Nek terakhir karo meng kari sithik to. Kem, kok terus. Keder banget. Ayo Teng. Ayo terus. Ya, Pak. Har ketekong. Wah. Kong. Ah, sip kowe. Kong. Wis. Heeh. Ayo ganti sik. Ayu. Ya, ning mlayu dono. Ya. Ya. Doro. Doroe anggere. Leboke gupan. Tau tak dingkeki arep do ngopo ya iki. Sing lanang bobok tekur, bobok tekur. Sing wedok. Aku ya terus liwat ya wis kono penake aku ya. Ayo. Berkatak kok. Mangga. Ketek
jentik yang mana? Or kata kong wih jenengnya kutut jipi kutut jipi balapan yang TV lah terus ayo ayo anak iso ampun tenan iki ketoke mung kaya ngene ning angel lho yo nan kowe ra iso nirokke cangkem kowe ra iso ora kata kong kutut balapan motor ya yo coba kaya ngapa jan kaya kenal pot cangkem. Wis rekoso isih dunake kaya kenal pot to. Ya. Jos tenan. Yo sampinge. Heeh. Kutut kok sedakep. Ayo kademen kok yo. Kaya kaya sedakep. Monggo. Hur ketekep. Wis sah wis sah. Ayo kutut ra duwe budaya ya ngene iki. Iki nek dijajarke kutute Ganesh mau pas. Gur ketekuk, gur ketekuk, gur, gur ketekuk, gur ketekuk, gur ketekak tekuk, gur. Yo bajute. Peteng asri amba monggo mangga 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 amangga mangga amangga mangga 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 tak antil tak antil ayo pring pring muni pring pring tonyo sirah Pedro iki ngaco senengane aku are tak gawe dus cek dik mangga mangga aja aduh duh cek dik mangga mangga ngono ata-ata rapke ha iya rasa gamelan kira iso rap sing ngomong sapa gamelan ki sore wah malah didisi ki ya monggo nyawa mangga gamangga mangga mangga nah iki ya leboke gamelan heeh tutupi terpal lho iki maksude iki ora kok sindene leboke gamelan iki ora iki sindene iki nyuwara terus dileboni gamelan edan kok ayo
Bagong rasa ngomong pokoke bagong tempiling tenan ora. Enak-enak ndedetung ndedetung iki mlebu gamelan. Iya. Mangga. Iki dituntut napase dawa wira swara kowe. Ha iya, nek kira-kira mandeg durung nganti rampung langsung tendiang wae to. Ha iya. Ha, kuwi aja nganti mandeg. Oh. Ngono ya. Omben. Mangga. Omben. Ben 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 ya ben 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 na na e manuk e kutut ata omen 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 na na ya piye mau bla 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 na na e manuk e to apa tatin ngerti ngoni-ngon mopo oke ngoni-ngon aku cak rawon duwe cak ijo aku duwe sing urung lagi ucul angel cekeli cak dikin nanu neno ya lali jiwa lali jiwa terus edan Hey!
jambu apa jeruk aku melu apa itu gendula akan dulu apa sika apa orang ya enak tuh reng kaya ngeluit wong tua mbien wit bapak wit simba kok anggere muni bar kutut manggo kok jambu apa jeruk aku melu apa itu gendula akan dulu apa sika apa orang luli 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 penak era jamak-jamak ameng sak jambu kok penak lho. Edan ya luar biasa ya Gong anggitane piyai biyen iki pancen luar biasa. Jambu apa karo jeruk? Jeruk. Hah? Jeruk. Jambu apa jeruk aku melu apa itu gendula? Gendula. Wong ora bener kok ora ilatku iki nek ngomong cepet ora iso. Gendula. Gendulu. Wah. Gendula. Gendulu. Lor ngeril rol ngelir angel ono laler ono rarel duit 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 cepat 5.000 mingang milang ewu seket ewu ceket ewu satu satu anek satu nek saya oke, saya gampang ya. Hai. Nule 6 sak juta. Nah, pancen pinter nek hitungan. Nek nule 9. Waduh oke banget lho. Piro kira-kira? Nule 9. Nule 9. 9 juta. Lah ngarepe siji kok. Wis rasah tok omongi kaya ngono nek Bagong iki cah goblok ora pinter ora. Ora jos. Piro barang tuh? Ya. Duku iku bugeran saka Sidolo Munggara. Sesuk enak nang bugeran. Oh iya. Iki wis kiwah-kiwih kaya ora ndedet iki tok iki. Terjame ya wis mepet. Ah iya. Wis men guyang-guyung nang kono mamerke untune. Awang guyu ora entuk ora. Tembange apa, Gong? Supaya tetep sayok rukun manunggal tetunggalan ayam tentrem nering sambil kala ayo pada nembang sing gumyak gumyak iya nembang apa? Gugur gunung truk wah matuk wah apik burung karuan konco-konco ki ana lho sik ngantuk ayo iki aku mung sak gugur gunung kowe engko nek sik mbonang ngantuk monggo dados drojok telululululu ah rusak iya mula josok mestekke monggo dados Yeah.
gugrek. Gugur gunung. Ngawur ora. Sing arep kowe sing tak arep kowe bar iki kowe iki nembang kowe lho, Truk. Mumpung penak suarane gamelan. Ya. Sing pungkasan yo rek. Aiya. Terakhir. Tembang terakhir terus engko sebo ning arep regol. Ngarepe Ndara Janaka, ngarepe Ndara Janaka. Jurang jugruk wanci pedhot babayan. Gemah ripah loh jinawi mujudake desa sing ayem tentrem Truk. Iya. Ning ora kendhat kaya kuwi desa ya aja terus ming mandeg tekan semono, digawe supaya desa kuwi tetep modern. Waduh. Supaya modern ora kalah karo kutha. Mula ayo padha ngrungokke tembang ya kuwi modernisasi desa. Kaya gara-gara jaman biyen. Awak dhewe metu ngene iki nek ora canggo caping mesti kepanasan. Ayo padha muni tembang rawe. Ora gathuk. Mula awak kudu waras, awak kudu sehat. Kudu tetep ngombe jamu herbal. Nah, iki sasmita jamu Jawa. Heeh. Yen iki nek gara-gara nganggo sasmita ngono kuwi ora usah nganggo tembung, sindene iki wis tanggap. Iya. Mergo saiki iki apa jeneng iki jeneng jejeran barang iki ora kok terus dipaket nek mbiyen iki ora. Heeh. Kadhaita ingkang mangke Malindra Yaksa katon saking Mandrawa kaya ngembung bojaning pinanganten. Dulu tok kedah. Tok apa kuwi? Gambir sawit. Majemuk ngembung bojaning pinanganten. Heeh. Mula ayo padha mujudake desa sing modern dados.
Apik ya reng. Wah, kendhing kuno iki jane dunekke oke banget to. Kaya pengijoan ku ya apik. Heeh. Suwe banget ora tau neke to kuwi. Ha iya. Tak tutuk ora muni. Anjajal ndas mung ditutuk. Mun tembang kok muni ditutuk ora muni anggere diunekke ra ya dunekke. Ha iya. Ning yo kejaba saka kuwi reng piye? Eling karo kewajiban. Ayo wajibe pancen ngono, Bapak. Ning ngarsane Ndoro Januka teng genik piyai loro ae jane arep duwe gawe apa? Aja diwali slendro yo tak men pelok terus e. Heeh. Arep tok nggo. Weh, ayo suwe ora ngunekke apa? Ayak-ayak kayun. Wo. Kayun iki salon, kayun ora ayak-ayak kosan. Tonyo mencelat ora. Semengane. Ya. Tok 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 gentung ning nang ning nang ning ning nang ning anane nanana kok dadi kemudoran sang ah ya terus manut kanca-kanca mangga ya yep.